Pak RT Bapak Sardi niki sampure kalong sampur jahe pongan jahe pong coron jombangan gesu monggo niki sampure lho Pak sumangga Pak monggo ya Bapak monggo ki operatornya Mister Ganyong ta sapa iki ayo Pak RT lah munggah mari ngono gilirane sing nom-nom marine sing tuwek-tuwek ganti sing nom-nom ngono lho. Yalah, sampure Mbak Lita, sampure, gendinge ricik penggayuh jare Pak Deriwati mangko, ricik penggayuh penjalukane sing duwe gawe, mbahne Suli, nek gak dilayani padha wedine gak enak, ngono ah, Pak RT monggo, ricik, budune penggayuh. Ajar kenal si gendut aja bil jepulane tak sayang anakku dewe aduh Rama terasi arep madang sambel terasi yang golek bojo sing saya kemati wetone senyati ora ana tahu arep madang sayure
tahu yen golek bojo sing kinuk-kinuk kaya Mbak Lita iku wetone kaya Mbak Meri sing ayu Rama Rama ya gendong golek plinjo milio sing kepeng ora ana sing kepeng golek plinjo milio sing kepeng yen golek bojo sing kaya Mbak Rutin tidak suka nyeleweng tapi watone ra gampang rowen Rama Rama gendong Ramadan lawa sayur terong ora ana terong Ramadan sayur terong aja gelem tirabi panjang kero